Assalamualaikum. Sugeng enjing bocah-bocah. Ayo sinau basa Jawa bareng Bu Garnis ngenani unggah-ungguh basa. Sadurunge sinau unggah-ungguh basa, ayo diwaca dhisik catetan ing ngisor iki. Tembung yaiku kata, ukara kalimat, ater-ater awalan, panambang akhiran, ana maneh wong kapisan, wong kaloro, lan wong katelu. Unggah-ungguh basa dibedakne dadi papat: ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Apa gunane basa krama ing padinan? Gunane basa krama ing padinan yaiku kanggo nunjukake rasa hormat kalih wong ingkang luwih tuwa utawi ingkang sing dihormati. Ngoko lugu yaiku bahasa ingkang panggunane boten wonten kacampuran basa krama. Contone, kowe mau apa wis mangan? Ngoko alus yaiku basa ngoko ingkang panggunane kacampuran basa krama lan basa ngoko. Tembung kowe diganti panjenengan utawa sampean. Contone, sampean mau apa wis dahar? Krama lugu yaiku kabeh tetembungane nganggo tembung krama ananging wuwuhane isih migunakake wuwuhan basa ngoko. Contone, sampeyan wau punapa sampun nedha? Krama alus yaiku kabeh tetembungane krama kabeh. Contone, panjenengan wau punapa sampun dahar? Matur suwun, sampun sinau unggah-ungguh basa bareng Bu Garnis. Ayo saiki bocah-bocah yang sampun ngerti ngenani unggah-ungguh basa dipraktekake saben dina ing omah utawa ing sekolahan nggih. Matur suwun.